syukur bagi wonten sambung rapetipun ngalian babagan kekulawargan menapa dene ruwet renteng ing negari. Andra ingkang puspitarum kasiling samirana mrih sekar kadung ngas kandano maweh raras renaning triya Kakang Panembahan wonten pangandika Yayi Prabu dipun sawang sak kliraman pinten tiyangipun boten mastani pilih anggen kula jumeneng Narendra ing negari Ngastina menika saged sinebat Mukti Wibawa Anyakrawati mbau dendha ing jagat tanpa timbang nanging menawi dipun trusur kalian gemlaring silsilah jebul pinanggihipun anggen kulang lenggahi dampar ketingal bilih ameng kreng mengkreng kirang trep miwah kirang cocok sarta nama mboten sak mesthènipun ternyatanipun wonten ing naluri kula menika sanes trah tumerah ing kengayasa nagari Ngastina margi saing menika duh Kakang Panembahan sinten malih ingkang kedah kula suwuni pepadang paring katerangan saltahipun nalika ing nguni dumados ing negari Ngastina menika kawiwitan saking sinten Narendra miwah dejulukipun ngantos urun tumurun dumugi paduka Kakang Panembahan menapa sababipun kok mekaten labet anggen kula kepengin nami sungsung kabahagian dareng para luhur negari Ngastina ingkang sampun tetilar kamukten semanten agengipun mboten badhe warsa hideping panembah kula ngiras pantes kula ngleluri sarta ngagungaken dhateng asmaning para ingkang sami dinempon ing angin tinandhing awiyat kapareng yasa nagari Ngastina. Inggih, Yayi. Mapan keluhuran menapa ingkang paduka dawuhaken menawi pun Kakang dipun lilani sawetawis badhe atur katerangan
miturut weda tetilaranipun para leluhur, miturut pustaka pusakaning Kanarendra Negari Ngastina, ing mriku wonten pratelan ingkang taksih saged dipun enget-enget miwah saged dipun serat. Bilih sepisanan ingkang ngayasa Nagari Ngastina menika ajejuluk Prabu Nahusa. Prabu Nahusa peputra ugi jumeneng Narendra ajejuluk Prabu Yayati. Prabu Yayati apeputra ugi jumeneng Narendra ajejuluk Prabu Puru. Prabu Puru ugi apeputra jejuluk Prabu Dusmanta, inggih Prabu Dusanta. Prabu Dusmanta apeputra ajejuluk Prabu Barata. Prabu Barata apeputra jejuluk Prabu Hastimurti, inggih Prabu Gajahhoya. Prabu Hastimurti apeputra Prabu Kuru. Prabu Kuru peputra Prabu Pratipa. Prabu Pratipa peputra Prabu Sentanu, inggih Kanjeng Rama Prabu Sentanu ingkang sampun swargi. Dene Rama Prabu Sentanu peputra kula ingkang mijil saking Kanjeng Ibu Bathari Gangga. Wonten ing naluri kaprabon mesthenipun kula ingkang kedah gumantos kelengganipun Kanjeng Rama Prabu Sentanu Murti. Nanging labet anggen kula netepi bawa leksana mboten kepengin nguncati janji. Nalika kula nglamar Kanjeng Ibu Durgandini, Yayi wonten dawuh nalika kula nglamar Kanjeng Ibu Durgandini badhe kagarwa dening Kanjeng Rama Prabu Sentanu, kula sampun aprasetya anggen kula kepengin malakramakaken Rama Prabu, kula tumbas sarana gesang kula. Sarana gesang kula kepengin mboten ngraosaken careming reh lalanganing priya wanudya menggah wantahipun kula kepengin wadat. Amargi sumpah kula ingkang sampun sineksen dening jagat saisinipun menika sampun tetela, kula mboten milik kamuktening Negari Ngastina ingkang semanten agengipun. Senadyan nalika semanten Kanjeng Ibu Durgandini anggenipun kagarwa dening Rama Prabu Sentanu patutan kalih. Inggih menika Yayi Prabu Wicitrawirya lan Yayi Prabu Wicitrasena. Kekalih kang sami jumeneng Narendra Negari Ngastina wau boten kuwawi nglenggahi dampar ngantos seda. Mesti kemawon garwanipun para adik-adik kula wau dados randha kula tinimbalan ing ngersanipun Kanjeng Ibu Durgandini. Mekaten menggah pangandikanipun. Dewa Brata. Sambungen darah kuru kang tegese sira gelem ngrabi randha loro mulanjare adimu Wicitrawirya lan Wicitrasena. Iki senajan mekaten lho. Kula inget sumpah ingkang sampun sineksen dening jagat saisinipun. Dawuhipun Kanjeng Ibu paripaksa kula sulayani ngantos
Kawedal atur kula, Ibu. Sampun kula ingin kedah sumambet darah kula nanging mbok inggiya putra paduka Kanjeng Ibu Durgandini ingkang midil ingkang patutan saking Resi Parasara inggih punika Yayi Wiyasa ingkang sakmangke nganglang wonten tepining samudra. Tumunten tinimbalan supados purun hanyambet badhe pugut sarta punggeling darah kuru. Nalika semanten sampun kasebadan Yayi Prabu anglenggahe dampar negari Ngastina. Dados kadidene ing paduka dawuhaken waos mengkreng-mengkreng wau pun kakang boten sarujuk. Tersawetahipun lair tursing batos kula sampun nglilakaken kamuktaning negari Ngastina dhateng Yayi Prabu Kresna Dipayana inggih Yayi Prabu Wiyasa nanging kemawon para ingkang sampun sami suwargi paring pitungkas bilih mlaring negari Ngastina ingkang semanten agengipun wau dados ajanging karukunan. Dadosa ajanging karukunan sami-sami angeyup angayom sarta ngayam-ayam murih dados ayem. Sinten ingkang ngandhusi itrah tinemune bakal bubrah. Sapa kang rukun bakal santosa. Namung menika menggah aturingipun Kakang Yayi. Jagat Dewa Bathara Jagat Pangestungkara. Kakang Panembahan. Kula Yayi. Samendang sampun boten karempit anggen kula nampi paring pangandika paduka. Purwa Madya Wasana sampun katakup nanging kawuningana kesanging titah menika namung badhe dipun bebujung dening panjanging umur. Kesanging titah menika namung tansah dipun bebujung dening panjanging umur. Umur ingkang saya sepuh wau mesti kemawon badhe pinanggih pinten-pinten keringkian. Mboten namung keringkianing raga, nanging kalebet keringkianing jiwa langkung-langkung badhe ngalami. Radi tuna caranipun mikiring bab samukawis. Inggih sabab saing menika. Kinten kula sampun nama sakmesthanipun menawi kula tumunten mandhap saking dampar palimanan. Wonten sakmesthanipun menawi kula kedah tumunten mandhap saking dampar palimanan. Mahas ing asamun minggahing mukir. Madeg pinandhita ewadene. Kumplanging dampar palimanan negari Ngastina dadi kula pasrahaken dhateng salah setunggaling putra pulunan paduka inggih menika anak kula titiga antawisipun Dhestharastra Pandhu lan Yama Widura ingkang menika kula nyuwun pemanggih paduka Kakang Panembahan Bisma tara menapa miwah srana pundi ingkang kedah kita tempuh supados lumados ing pranatan mangke pinanggihipun ambabar kabagyan lair terus ing batos